Pemirsa, pandemi COVID-19 yang terjadi di Indonesia berpotensi menambah jumlah pengangguran terbuka di dalam negeri. Pagebluk COVID-19 turut mengoyak angka pengangguran dan kemiskinan. Pandemi COVID-19 menyisakan persoalan jangka panjang. Salah satunya, pengangguran meningkat. Pemirsa, akibat dari pandemi COVID-19, banyak warga ibu kota yang kehilangan pekerjaan. Jumlah pengangguran pun diprediksi meningkat. Hingga kini pandemi COVID-19 belum menunjukkan tanda-tanda akan berakhir. Bahkan bisa jadi penyebarannya makin meningkat. Hingga pertengahan Juni lebih dari 35.000 orang di tanah air terpapar virus corona. Ngopo ngene iki? Suwung dolen randhet, telepon baru kokok saja. Ngopo telepon bareng? Halo? Ayang, ayo dolen yo. Suwung aku nek omah. Ngopo tok? Nek omah ndang luntung, ra jelas. Kowe iki ngerti berita apa ora? Wis ngerti PSBB ngene omah ngejak dolan. Ya aku ngerti toh, tapi kan yo piye? Aku kan yo suwung nek omah. Lagian yo sing liya yo do dolan-dolan biasa wae. Jan dasare kan kowe ra gelem ketemu aku toh. Wong ya aku ki gek ra kerja. Wis ngerti di lockdown, di PHK, ra ono penghasilan, nggo yo sing anteng nang masih. Ya wis toh nggo duitku sik. Apa? Gedetmu? Ya biasane piye? Kok dadak kakang alasan itu? Boyo aja ngono kuwi. Nek duwe duit ki boyo dirit-irit wis ngerti pandemi ngene wong dhewe iki ra ngerti sesuk pandemine wis tekan kapan. Nak kangen ya kangen ning ya aja ngono kuwi to, mbok manut pemerintah sithik. Males. Ngopo ngene? Wah, golek kerjaan angel, rono rene tekon-tekon ya wis rono kerjaan. Jur aku memang nopo ngene iki. Mosok meh maling tegan. Wah, meh ngopo ini? Telepon Aris ya. Oh, kok. Halo, Bro. Kowe ndi? Oh iya. Ning omah. Tak anteni ya, suwe-suwe. Ya wis aku TW. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bro. Bolo punya. Ki ngopo ki? Biasa kayak nyantai. Anggo kok, Bro? Wah, sembarang ngono gawekno. Kopi wae yo. Ya ora apa nang. Oke, tak gawe sih. Ya siap. Waduh. Kopi entek, gula entek, ora duit. Piye meneh ki, Jot? Pok wedang putih wae yo. Wedang putih wae. Iki, Bro. Ya putih, kopinya entek. Ora duit duit ah. Ora apa-apa, santai wae. Apa yo? Oke. Kuwi, Bro, seger kuwi. Kuwi asli lho, Bro, baru saka ngebak. Ambil ya. Yo.
Seger bro, ora apa saanane. Bro, kerja ndi kowe? Ya lah bro. Gini mumet. Ora ada kerjaan, duit orang duwe. Isane lu main game terus kayak aman bosen bro. Mencegah lagi kok bro. Aku dhewe bingung mumet aku. Ambek kerjaan ning ndi ra ono, wis daftar ora ketompo. Ning pabrik apa meneh saiki kudune ijazahe sing dhuwur sisan. Jan angel tobat aku rasane. Lah piye bro? Bisa aku ya di PHK. Tanpa masukan. Pemenang ya gue saiki cerewet. Kon piye ngene iki? Umat Saya kan wis normal tuh bro. Mendingan golek gawean saanane. Saentuke lah gak apa-apa. ayo iki bro. Aku ya wis rono rene golek gawean karo nemu. Wis ayo nurut sembarang saanane yo. Ya Allah bro. Jenenge kampung. Das makan. Asem tak kira sapa kakek sebare kowe. Yo nih, gesek. Lah piye bos kok ngendi? Suka ngomah suwung. Ayo mabar wae. Malah mabar wong kene dhewe gek mumet golek gawean malah mumet kok. Yo ndong. Ya wis ayo mabar wae. Ayo. Ayo, HP-mu. ayo. Apa iki ML? Wit. Ya, iki lho sini. Coba dibawa. Aku ya gugur iki. Bener, Bro. Ora sak suman ayo aku suram. Ya. Sekarang Allah. Sekarang mati mit. Tidur. Lah. Kan di kowe. Maju. Aku ngewangi. Halo piye kok sik ge mabar? Yo rasa cerewet. Kok sik yo. Geger wae lho. Yo. Waduh, ayo. Ayo kamu. Keseram. Ya mundur. Developer dibutuhkan tenaga kuli bangunan secepatnya. Minat PM. Cocok ini. Iki bro ya aku info loker. Lho, ini dibutuhkan tenaga kuli bangunan secepatnya. Minat PM. Wis tak yuni yo. Heeh. Sesuk. Lah iki man PT piye? Ya Sesuk ya. Yo wis sesuk. Boyo sing anteng nang masih. Engko gampang. Tek. Aduh.